Nggih. Wah, privat nih ya. Nah, privat merdeka mawon. Apa materi ini bisa untuk besok. Nah, saat ini kita mawon sharing pengalaman apa sih pernah pernah dialami atau hal-hal sing tahu napa nggih dadi sandungan dan sebagainya. Nggih, nggih. Oke, monggo sinambi ngerantos para kanca ya kan dereng rawuh monggo pun wiwiti mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti. Dene dalu menika saged pepanggihan kanthi kebak kalujengan sinaosa sawetawis kanca taksih wonten karepotan satemah dereng saged nyawiji utawa manunggal nek boten dados menapa apabila mangke saged gabung utawi sesarengan wonten ing semoga pepanggihan dalu menika dipun wiwiti kanthi ndedonga sesarengan amrih pasinaon ing dalu menika sageta dados berkah lan amberkahi tumrap kula panjenengan sedaya. Ndedonga kapurwakan. Bismillahirrahmanirrahim. Cekap matur nuwun gandeng menika private. Boten dados menawa. Nah, sakniki mungkin gayut kalian upacara-upacara dari dok goblin nate merangguli napa Mas Alfa sing nate panjenengan tindakaken. Ten online wonten Mbak Marni, Pak. Oh, nggih wonten Mbak Marni, sugeng dalu Mbak Marni. Nggih, sugeng dalu Pak niki radi batuke nemen. Wah, nggih sharing mawon iki. Nggih. Irunggan. Irunggan malam. Nggih. Online siji, offline siji, Mbak Marni. Pancen gayut kalian wicara menika mboten badhe tebih kalian upacara-upacara dari dok. Nah, apabila wonten setunggal kalih bab ingkang nate dipun prangguli gayut kalian menika mbok menawi saged sharing monggo apabila Mas Alfa nate prangguli menapa. Nggih. Kata sih, kali Pak, dengan sampun nopo, sampun dikasih beberapa bulan terkait Pak. Sekarang mungkin nopo Pak. Dengan lingkungan di bekerja bersekolah itu berarti maksudnya itu nopo jalan mau. Ya, dados menawi saking nomo menika kula kaparingan nomo saking Kraton Kasultanan Ngayogyakarta kebawahipun wonten ing menawi Ponokawan menika saking dasar memang masyarakat umum daftar dados abdi dalem menawi saking Kaprajan menika memang dari kalangan pekerja sing daftar dadi abdi dalem. Nah, dilalaipun kula saking kalangan pekerja terus daftar dados abdi dalem. Estunipun kalangan pekerja menika saged daftar abdi dalem menika kanca-kanca saking ASN, PNS. Menika lajeng mangke menapa kepangkatan menika dipun cundukaken kalian pangkat ASN-ipun. Terus mangke upaminipun yang ASN golongan semanten nongko nang di dalam langsung oleh pangkat
Mas Lurah atau Penewu atau Wedono dan sebagainya. Nah, kula kaparingan nama menika Mas Bekel Sepuh Cermo Iswara. Cermo kangge abdi dalem Kraton Ngayogyakarta menika nedahaken menika golonganing dalang. Dados menawi cenderung terkait dengan fisiknya. Jadi ragam wayang Ngayogyakarta menika sak kalangkung kathah. Bahkan saged menapa nggih saged dipunaturaken setiap tokoh menika mencoba diwujudkan. Jadi ora ana tokoh silia Ngayogyakarta. Menika pramila kanthi tembung utawi nama cermo. Cermo menika tegesipun kulit. Cermo menika tegesipun kulit. Nah, menawi Surakarta menika kanthi nama lebda utawi carita. Lebda utawi carita. Nah, nek lebda utawi carita menika gagrag Surakarta menika langkung nengenaken dhateng caritanipun. Caritanipun. Dadi abdi dalem dalang nek Surakarta menika kanthi tembung caritanipun. Menika ngaten. Nah, kok Iswara menika guru. Dados kula rumiyin anggenipun daftar menika lampiranipun ijazah Habirandra, ijazah terakhir lan ugi pengalaman-pengalaman nalika dipun kersakaken sebagai pemateri. Nah, tiba-tiba njuk diparingi nama Cermo Iswara. Niku larah-larahe ngoten. Nah, gayut kalian Ngayogyakarta Mbok Bilih panjenengan perlu pirsa ngopo kok dijenengke Ngayogyakarta Hadiningrat. Dados Ngayogyakarta, Ngayogya menika tegesipun baik. Yogya menika baik. Oleh karena itu dalam bahasa Indonesia menika wonten seyogyanya. Seyogyanya menika padha karo sebaiknya. Dados Ngayogyakarta, Ngayogya menika baik, karta menika rampung utawa purna. Jadi Ngayogyakarta adalah tempat baik yang sudah paripurna. Jadi pol-polane nggon sing apik iki Ngayogya. Jadi Ngayogyakarta ki sing dikarepe pol-polane nggon sing becik. Hadi ningrat. Hadi utawa adi menika linuwih. Ningrat. Ning neng rat jagat. Jadi papan sing apik paripurna, sing luhur sak jagat. Jadi memang Ngayogyakarta menika dari segi namanya sudah istimewa. Namanya sudah istimewa. Ngayogyakarta, papan endah paripurna ingkang apik sak jagat. Ngayogyakarta Hadiningrat menika gumelaripun wonten ing nggih sakmenika ing pun sebat daerah istimewa Yogyakarta. Nah, nek gayut kalian wicara tetap nyebut daerah istimewa Yogyakarta. Mboten perlu dibasake daerah istimewa Ngayogyakarta. Engko ndak singkatane dadi DIENG. DIENG ora DIY dadi DIENG. Lah, istimewanipun malih Ngayogyakarta menika wiwit saking gelaranipun. Dados Ngayogyakarta menika menawi secara geografisnya itu juga sangat istimewa. Kutha Ngayogyakarta menika gumelar secara simetris diapit oleh sungai-sungai yang simetris, gede cilik. Jadi keraton, wetan keraton wonten kali nopo? Panjenengan ngerti? Wetan keraton. Apa? Code. Code. Ya, wetan keraton itu ada kali Code. Wetane kali Code. Ono kali nopo? Gajah Wong. Gajah Wong. Nah, ini kali cilik, gitu. Code, Gajah Wong. Terus wetan adoh sing kaline gede, wonten kali Opak. Kulon Keraton. Ada kali apa terdekat Kulon Keraton?
Wino. Winongo. Kulon Progo ana kali Winongo. Nah, Kulon Winongo ana kali Eh, napa? Kulon Winongo wonten kali Bedok, Bedok. Oh nggih, Bedok nggih. kali Bedok. Bedok. Niku ya kali cilik. Kulon adoh ana kali gedhe jenenge kali Progo. Progo. Terus secara mitologi utawa tata tempat dalam agama Hindu, nggon sing diapit dening kali menika papan suci. Mulane menawi panjenengan tindak dateng Prambanan, kali opak sing mili ning Kulon Prambanan itu kaline dadi ngepang. Kulon Prambanan niku ana pertemuan utawa tempuran dua kali utawa sungai. Jadi pancen sekon dhuwur dipecah men kaline mili dadi loro karena tempat yang dekat dengan ilenan dua kali menika atau dua sungai menika papan suci. Nah, Pangeran Mangkubumi menika sampun nitik bilih gumlaring kota Yogyakarta sak menika. Rumiyin menika naminipun Pasanggerahan Garjitawati. Pasanggerahan Garjitawati menika rumiyin kangge papan palerman jenazah. Tumrap raja-raja ingkang badhe dipun makamaken dhateng Imogiri. Dados saking Kartosuro menika menawi badhe dipun menapa laremaken dhateng Imogiri menika mesanggrah rumiyin wonten Garjitawati lajeng mangke beto itu Imogiri. Nah, Sri Sultan Hamengkubuwana kaping setunggal kapisan menika putra saking Sinuwun Amangkurat keempat. Dados menawi dipun larah nggih. Wah, menika senajan tawon berbicara ning ngempet nggon sejarah sithik kenapa kok dadi Yogyakarta itu seperti ini. Dados Ngayogyakarta menika cikal bakalipun rumiyin wiwit saking alas Mentao. Menika dados jeneng kota gedhe. Dados kota gedhe. Nah, ketika era kota gedhe menika ingkang babat alas pertama menika naminipun Ki Ageng Mataram utawa Ki Pemanahan. Ning sak temene Ki Ageng Pemanahan utawa Ki Gedhe Mataram menika nggih karek neruske mergane sadurunge dumugi wonten ing alas Mentao menika sampun wonten ingkang bebodro wonten ngriku. Nggih menika Raden Jayaprana. Nah, nek kota gedhe mungkin nonton ya jenenge Jayaprana. Nah, niku. Babat alas Mentao dadi padukuhan terus gedhe dadi kerajaan sing jumeneng pertama naminipun Panembahan Senopati. Menika wonten ing kota gedhe. Nah, Panembahan Senopati peputra Panembahan Sultan Hanyokrawati. Hanyokrawati, putra Hanyokrawati. Nah, lajeng Sultan Hanyokrawati, Sultan Agung Hanyokrawati menika peputra Sultan Agung Hanyokrokusumo yang pahlawan nasional itu. Jadi Sultan Agung Hanyokrokusumo itu adalah cucu dari Senopati. Nah, terus Sultan Agung Hanyokrokusumo memindahkan pusat pemerintahan saking kota gedhe tumuju Kerto. Dipindahkan di situ. Nah, ketika putranipun Sultan Agung menika Amangkurat I menika dipindah meneh nang Pleret. Nah, saka putra Amangkurat I niku dipindah meneh nang Kartosuro. Amangkurat I, peputra Amangkurat II, peputra Amangkurat III, peputra PB1. Nah, lajeng Amangkurat IV. Jadi nggon asmane keliwatan. Amangkurat I, II, III, terus Pakubono pertama, bali ning Amangkurat IV. Nah, Amangkurat IV menika menurunkan para raja. Amangkurat IV menika menurunkan para raja. Yang pertama, asmanipun Kanjeng Pangeran Hangabei ning
Pangeran Hangabei menika mboten kepengin dadi raja. Trima dadi pendhita utawa ulama. Lajeng saking Kartosuro menika tindakipun mangilen lajeng ndedhepok kangge mulangi para santri. Ndedhepok kangge mulangi para santri pramila papanipun pesantrenipun Kanjeng Pangeran Hangabei menika pun sebat pesantren Mulangi utawi Melangi. Pirsa Melangi wonten pundi? Ring Road Barat. Ring Road Barat. Betul sekali. Ring Road Barat. Dados nek jenengan mangko tekan nanti nek ngetan Demak Ijo. Kalau Wonten Masjid Patok Negoro nggih. niku. Nah, Masjid Patok Negoro itulah adalah pesantren Mulangi. Dados Melangi dengan Keraton Yogyakarta luwih tuwa Melangi. Secara sejarah memang seperti itu. Terus yang babat Melangi menika ya kangmasé Mangkubumi. Hangabei dados menapa pendhita utawi ngulama ingkang disebut Mbah Kiai Nuriman. Nggih, nah nang Melangi Mbah Kiai Nuriman. Nah, terus putra saking Amangkurat IV yang lain adalah Pakubuwana II yang nanti akan bertahta di Surakarta. Lalu adike Pakubuwana II menika asmanipun Pangeran Mangkubumi. Mangkubumi nanti akan bergelar Sri Sultan Hamengkubuwana I. Adik dari Mangkubumi menika naminipun Mangkunegara. Nah, Mangkunegara menika kagungan putra naminipun Pangeran Sambernyawa yang nantinya akan bertahta di Kadipaten Mangkunegaran menjadi Mangkunegara pertama. Dados Amangkurat IV menika menurunkan para raja. Nah, Amangkurat IV juga menika yang memberikan nama Yogyakarta. Dados Amangkurat IV menika yang paring nama Ngayogyakarta menika sampun pesanggrahan Garjitawati menika era Amangkurat keempat menika paring nama menika. Lah, nalika semanten wonten wisik bilih benjing Wahyu Kraton menika badhe alian dateng Kilen Naga, Kilen Lepen badhe alian dateng Kilen Lepen. Nah, pada masa Pakubuwana II, dados Amangkurat IV seda, lalu yang menggantikan sebagai raja adalah PB2. Menika terjadi pemberontakan namanya pemberontakan Sunan Kuning. Karena pemberontakan Cina. Nah, sehingga kerajaan Kartosuro ketika itu nalika semanten Kartosuro menika bedah ngantos Pakubuwana kaping kalih menika kepelajar dumugi wonten ing Ponorogo. Kepelajar dumugi Ponorogo. Nah, dening para pecinan nika wau pusaka-pusaka kraton saperangan do dienggo dolanan, salah sawijine wujude dandang. Dadi wonten dandang gedhe menika dienggo bal-balan Chinese ngaten. Menika nganti dekok ceritane. Ceritane nganti dekok. Nah, dandang wau naminipun dandang Kiai Duda. Nah, dandang Kiai Duda menika ginanipun nek pas taun dal niki, taun dal ngeten niki mengke tingge adang. Jadi le nggunakake adang mung ketika saben taun dal. Nah, elok ketika dinggo adang menika nek ana darah Cina di situ, segane ora mateng. Bola-bali napa kedadian. Dadi ketika kok ngentekke kayu pirang truk kok ora mateng iki ngopo? Nah, ditelesih. Apakah masih ada yang keturunan Cina di sini? Oh, ada. Sumingkir sih. Nah, begitu sumingkir lagi mateng. Menika kaelokan ya. Nah, kembali ke bedahnya Kartosuro. Niki anu Mas Yusuf, sejarah. Kita tambahan materi. Nah, bedah Kartosuro PB kedua menika keplayu tekan Ponorogo. Terus kerajaan Kartosuro rusak. Nah,
ketika pemberontakan Sunan Kuning menika saged dipun sirep, menika PB kedua kondur ke Kartosuro. Nah, kondur saking Ponorogo menika mbeta pusaka. Wujudipun tombak, naminipun Kiai Slamet. Nah, tombak wau dipun iring atau pengiring dari tombak itu wujudnya kebu bule. Nah, sakniki kebu bule niku nak rah tumerah, nak permanak dadi pusaka Kraton Surakarta. Jadi disebut dening masyarakat Kebo Kiai Slamet. Kebo bule Kiai Slamet. Lah kamangka sing jenenge Kiai Slamet niku tombak. Tombak Kiai Slamet diiringi kebo bule ya. Gandeng masyarakat ngertine kebo bule sing ngiringi Kiai Slamet dadi kebo Kiai Slamet. Nah, karena kerajaan menika sampun rusak, lalu PB2 dawuh nitik Sitiwangi, mencari tempat di mana gantine kraton iki bisa dibangun. Lajeng para apa jenenge pujangga menika nyebar laku, akhirnya menjumpai desa Solo jenenge. Menjumpai desa Solo. Nah, wahyu sing ditampa nek neng desa Solo kuwi kraton iso umur 200 tahun. Nek Kuncoro biar kaya kaya Urban Blarak. Dadi mung biar padang bar wipet. Nah, akhirnya desa Solo menika dipun bangun menjadi pusat kota. Pusat kota menjadi pusat kerajaan. Nah, leresipun pancen jenenge Solo, dudu Solo. Kenapa kok jenenge Solo? Mergane daerah menika, desa menika kathah tuwuh wit Solo. Solo menika jeneng wit. Nek jenengan arep ngerti wujude wit Solo kaya ngapa, tindak dhateng Kraton Surakarta menika wonten ing Siti Hinggil. Menika tasih wonten wit Solo gedhe menawa wong gandengan telu ngeten lagek cakup. Namun pancen elokipun wit menika dereng saged dipun tangkaraken malih. Belum bisa ditangkarkan lagi wit Solo menika. Nah, lajeng arsitek pembangunan Kraton Surakarta menika Pangeran Mangkubumi. Arsitek pembangunan Kraton Surakarta menika Mangkubumi. Rumiyin Solo menika daerah rawa, lajeng dipun menapa tablek nggo gawe kraton menika. Jadi tidak mengherankan ketika gawe kraton dinggo kakangne to, PB2 kan kakangne Mangkubumi. Apike kok ngono lajeng nalika ukuran luwih gede kraton Surakarta tinimbang kraton Yogyakarta. Nah, terus berjalannya waktu menika terjadi pemberontakan Martopuro. Jadi saka Kartosuro kratone dadi ning Solo, terus boyongan ke kraton baru. Kraton Solo. Nek semula jenenge kraton Kartosuro terus diwalik dadi Surakarta. Saka Kartosuro dadi Surakarta. Nah, berjalannya waktu di Surakarta terjadi pemberontakan. Dening Martopuro namipun. Dipun biyantu dening Pangeran Sambernyawa. Jadi anake Mangkunegara. Tidak ada yang bisa nyirep pemberontakan menika. Dados menapa mboten wonten yang saged nyirep pemberontakan menika, lajeng dipun damel Giri Patembaya sayembara. Sapa sing iso nyirep pemberontakan Martopuro bakal diparingi ganjaran wujud bumi gunggunge 3.000 cacah. 3.000 cacah cara gampangnya saiki 3.000 hektar lah. Para pangeran tidak ada yang berani masuk sayembara, mengikuti sayembara kecuali Pangeran Mangkubumi. Nah, Pangeran Mangkubumi akhirnya dengan kearifan beliau Martopuro ditaklukkan. Maksudnya ditaklukkan itu ora kok dikalahke secara menapa nggih peperangan enggak, tapi dengan rembuk diplomatis akhirnya mereka bisa takluk bahkan menjadi balane. Demikian juga Pangeran Sambernyawa. Nah, akhirnya pemberontakan menika sirep,
Pangeran Mangkubumi dipun paringi bumi sebagai hadiah 3.000 cacah menika papanipun wonten ing Bumi Sukowati. Bumi Sukowati sakmenika dados Kabupaten Sragen Tina. Dados Kabupaten Sragen sakmenika Bumi Sukowati. Nah, tetela pepatih dalem PB 2 menika naminipun Patih Pringgolaya menika bermuka 2, titik bermuka 2 ya ngabdi neng Sunan, ning ya ngabdi neng Belanda. Ngabdi Sunan, ngabdi Belanda. Nah, lajeng bujuki PB 2 Kanjeng Sunan menawi satunggaling pangeran kok pikantuk bumi 3.000 cacah menika mbebayani mangke badhe saged dumados Surya Kembar. Surya Kembar iki raja Madaraja. Nah, cocoke supaya bumi mau dipundhut baline separuh. Hanya Mangkubumi pun cacah ya kakean mulane tak pundhut bali separuh. Pangeran Mangkubumi sampun tanggap, nah iki mesti rekodayane si Pringgolaya. Lajeng ngendika, "Kamas, ampun malih kok namung sepalih. Sedaya kula konduraken nanging kula madhet paprangan ingkang kula mengsah didekang Mas Sunan nanging kang kula mengsah Walandi Belanda. Dipangestoni dipun paringi tombak Kiai Pleret minangka sifat kandel. Nah, terjadilah peperangan. Peperangan secara gerilya Pangeran Mangkubumi musuh Belanda. Tampak depan PB 2 menika pro Belanda, tampak depan. Neng Buri menika mbelani Mangkubumi dengan cara memberikan dana perang secara sesideman. Nah, akhirnya terjadi perang, dumados perang saat danguning 9 tahun. Perang dumados 9 tahun secara gerilya Belanda kolab tendaan ragat. Niku napa biayai perang Jawa menika. Lajeng ngejak perdamaian. Nek cara Jawa jenenge bedamen. Damai aja lah, damai aja. Nah, terus terjadilah perjanjian namanya Perjanjian Giyanti pada tahun 1755. Ini aja Perjanjian Giyanti, perjanjian untuk palian negari. Jadi negara Mataram yang beribu kota di Surakarta menika terus dibagi menjadi 2. Pangeran Mangkubumi mendapatkan sisi barat yang kemudian bernama Yogyakarta. Pakubuwono II mendapatkan sisi timur yang kemudian bernama Surakarta. Tapi ketika era perjanjian Giyanti, Pakubuwono II sudah sedo digantikan oleh putranya PB 3. Jadi antarane Mangkubumi karo PB 3 adalah paman karo ponakan. Paman karo ponakan. Akhirnya terjadilah perjanjian Giyanti, palian negari. Mangkubumi menika dumunung wonten ing Ngayogyakarta, wonten wetan menika Surakarta, rajanipun PB ketiga. Nah, kecuali palian negari, wilayah juga ada palian budaya, lalu palian pusaka lan sapanunggalanipun. Nah, eloke wilayah-wilayah Yogyakarta menika dumunung wonten wetan Surakarta. Jadi wilayah Yogyakarta menika Ponorogo, Madiun, Trenggalek, Surabaya, Malang menika mlebu Jogja. Sedangkan wilayah dari Surakarta berada di barat Yogyakarta. Ngopo kok ngono? Supayane nalika neliti bawah, turun ke bawah neliti daerah sing saka Yogyakarta ki mesti liwat Surakarta. Sing saka Surakarta mesti liwat Yogyakarta. Nah, ini adalah men iso bentrik utawa friksi Divide et Impera. Memang dibuat seperti itu. Nah, palian negari sampun, palian papan, palian budaya atau ginakaken budaya lami.
budaya Mataram lama, Surakarta membentuk budaya Mataram baru. Terus pusaka ya dipalih. Pusaka yang dipalih antara lain yang dapat kita lihat saged dipun mangertosi menika gamelan. Gamelan sekaten. Nah, niki saiki sura sapar. Nah, muga mulut menika ana sekaten, gamelan sekaten. Nah, gamelan sekaten menika ya di para loro antarane Jogja karo Surakarta. Gamelan sekaten menika rumiyin tilaranipun Sultan Agung. Tilaran Sultan Agung di para loro Ngayogyakarta pikantuk gamelan sekaten nama Kiai Guntur Madu. Surakarta mendapatkan gamelan sekaten namanipun Kiai Guntur Sari. Nah, Kiai Guntur Madu wonten ing Ngayogyakarta menika lajeng diduplikat dengan ukuran lebih kecil dipun paringi nama Kiai Naga Wilaga. Sing Surakarta Kiai Guntur Sari diduplikat dengan ukuran yang sama diparingi nama Kiai Guntur Madu. Tadi sing neng Surakarta jenenge Guntur Sari Guntur Madu. Neng Ngayogyakarta Guntur Madu Naga Wilaga. Nika paliyane. Nah, kenapa kok Pangeran Mangkubumi bersikeras memilih sekarang menjadi kota Yogyakarta itu sebagai ibu kota? Karena pun pirsa niku wau bilih Ngayogyakarta menika papan ingkang suci. Katitik menapa dipun apit sungai-sungai yang simetris. Biyen desa Pacethokan sing saiki dadi Kraton dan Taman Sari menika diapit Kali Code, Kali Gajah Wong, Kali Opak sing sisih wetan. Sing kulone kraton menika ana Kali Winongo, Kali Bedog dan Kali Progo. Simetris gede jirike. Artinya apa? Daerah situ kecukupan banyu, kecukupan air, dan juga kalis saka banjir. Karena terantisipasi dengan iline banyu. Nah, kejawi menika menawi dipun tingali panjenengan sampun nate minggah dhateng Pathuk dereng. Bukit Pathuk, Bukit Bintang. Nah, nek ningali saka Bukit Bintang, tata letak kota Yogyakarta menika kaya mangkok utawa kaya piring. Jadi cekung ngoten. Dikupeng dening gunung. Dikupeng gunung. Nek kulon ya Gunung Menoreh, ya Pegunungan Mureh, ngulon ngalor Merapi Merbabu, mengetan tekanik Pegunungan Sewu. Jadi seakan-akan kaya neng cekungan. Nah, daerah yang berada di cekungan menika artinya kecukupan banyu. Banyunya cukup. Tanah Yogyakarta menika rupane ireng. Tanah hitam menika tanah sing subur. Menika dipun pilih. Lajeng secara menapa mitologi Hindu, gumelaring Ngayogyakarta menika wonten ingkang nyebat nyukupi konsep Trihita Karana. Konsep Trihita Karana menika adanya Palemahan, Pawongan, dan Parahyangan. Jagat Andap, Jagat Madya, Jagat Inggil. Palemahan, Pawongan, Parahyangan. Jagat Andap. Palemahan menika digambarkan dengan adanya Samudra Kidul. Lajeng ngalor menika menapa? Palemahan, Pawongane, niku keraton dan kota Yogyakarta. Lalu Parahyangannya adalah Gunung Merapi. Menika sing disebut sebagai Trihita Karana. Lanjutnya sing disebut sumbu filosofi menika sing pundi? Nah, nek sumbu filosofi menika sumbu yang membentang dari utara ke selatan, membelah kota Yogyakarta, diwujudkan dalam bentuk jalan. Menika wiwit saka Panggung Krapyak, Kraton tekane Tugu. Nah, wingi sing Tugu Golong-Giling ini. Jadi menika sumbu filosofi yang itu diakui sekarang oleh UNESCO sebagai kekayaan intelektual menapa kota Yogyakarta. Nah, sing gawe tata gelar kados ngaten sinten? Pangeran Mangkubumi. Menika dienggo memberikan pelajaran kepada masyarakat dan juga kepada prajurit-prajuritnya. Menika gumlaring Kraton Ngayogyakarta. Nah, Kraton Ngayogyakarta piyambak ora sakal
Dadi nggih. Dadi ketika bar palihan negari 1755 Boyongan dateng nang Yogyakarta menika Pangeran Mangkubumi tidak langsung masuk keraton. Ning Mesanggrah rumiyin wonten ing Ambar Ketawang. Mesanggrah ning Ambar Ketawang setahun, nah, terus bangun keraton dalam waktu setahun ini bangun keraton babat gawe keraton. Setelah setahun barulah masuk ke dalam keraton. Ketika itu pas dinone Kemis Pahing. Mula sadurunge rumiyin Yogyakarta saben Kemis Pahing menika diperingati dengan berbusana Jawa. Menika memperingati ketika Pangeran Mangkubumi menika masuk ke keraton dari Ambar Ketawang. Ning dilalai sing dibangun bangunan pertama itu namanya Gedong Sedahan. Jadi durung komplit kayak keraton sakniki. Baru ada Gedong Sedahan, nah menika dienggo mapan Kanjeng Pangeran Mangkubumi atau Sri Sultan Hamengkubuwono pertama. Nah, gumelaring keraton atau sumbu filosofi inilah yang kemudian menjadikan Jogja itu istimewa secara tata gelar, secara geografisnya, belum lagi nanti secara SDM-nya, karena SDM-nya Pangeran Mangkubumi menika nandesaken watak-watak utawi jiwa-jiwa satriya wonten ing ngriku. Antara lain menika piwulang nyawiji, greget, sengguh, ora mingkuh. Nyawiji menika konsentrasi. Nyawiji menika konsentrasi, artinya apa yang dihadapi yaitu sing diperdi kuwi. Nek apa sing dihadapi iki ning karo mikir liyane, oh berarti jenenge ora nyawiji, ning mangro. Mangro menika mangloro menika bercabang. Ketika pemusatan pikirannya secara bercabang menika ora fokus. Misawiji. Greget menika semangat. Greget menika semangat. Greget nyawiji, greget sengguh. Sengguh menika percaya diri. Sengguh itu percaya diri. Ning ora kena kliwat. Mergane percaya diri kliwat itu dadi sombong. Ora mingkuh menika artinya tanggung jawab. Nek iya ya ya, nek ora ora. Itu jiwa-jiwa watak prajurit yang ditanamkan kepada prajurit Ngayuk Jogarta. Juga tilaran-tilaran dari Sultan Agung. Antara lain mangasah mingising budi, memasuh malaning bumi, memayu hayuning bawana. Nah, konsep memayu hayuning bawana inilah nanti yang akan dipetik masuk dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 1945. Konsep memayu hayuning bawana. Jadi sangat banyak yang diadop untuk negara. Nah, piwulang-piwulang menika diweleke kepada para prajurit dan juga kepada kawula, dan Pangeran Mangkubumi atau Sultan Habis I dulu juga sudah membuat sekolah. Namunipun sekolah tamanan. Nah, sekolah tamanan ini yang sing diwulangi apa? Ya bab kasusastran, bab olah kridaning gaman, numpak jaran, manah, joget, nabuh gamelan, maca, nulis, lan sakmangke. Jadi memang pemikiran-pemikiran beliau sejak dulu itu sudah visioner. Sudah visioner. Nah, gayut karo napa kalau wingi golong gilik. Golong gilik. Nah, niku nek ditarik garis itu menjadi garis utawa sumbu filosofi, bukan sumbu imajiner. Nah, imajiner itu sing wow, Samudra Kidul, keraton karo Gunung Merapi. Menika imajiner karena memang imagine. Nek sing sumbu filosofi menika nek didelok ya pancen ana garise. Berwujudnya apa? Jalan. Ada ruas-ruas jalan. Nah, saka kidul. Saka kidul dhewe menika wonten wujude menapa? Krapyak. Pernah ke Krapyak? Daerah Krapyak ning kono ana kotakan to. Nang tengah dalan. Sing disebut biyen jenenge kandang menjangan. Aku mbiyen yo bingung. Kok kandang menjangan kok kaya ngono ya? Ya menjangane dikake ngendi? Mergane bentuknya apa? Bentuknya kaya omah.
ternyata itu adalah panggung, namanya panggung kerapiak. Panggung kerapiak kuwi gunane adalah untuk berburu raja. Boleh berburu kepiye carane? Ternyata neng panggung kerapiak itu ada lubang menuju ke atas nganggo ondo. Nah, iki munggah ondo terus neng dhuwur, nah raja le berburu saka dhuwur. Terus yang diburu apa? Yang diburu menawa kidang atau menjangan. Supaya nih menjangan atau kidang mau nyedak neng pepanggungan itu tadi kanthi cara dikerapiak. Dikerapiak kuwi di apa digusah neng nganggo pager sing mlaku. Dadi ana pager gocaki ngono. Di ha iki njuk men klumpuk neng cedhak panggung mau sekon dhuwur dipanah. Mulane jenenge daerah kerapiak. Kerapiak iki sing dikarepke pager. Nah, binatang buruan tadi, kuwi ya binatang ora buruan buruan menapa alas. Ini memang dingu. Nah, kidul panggung kerapiak menika wonten kampung naminipun kampung Menjangan. Menjanganan. Menjanganan ini berarti biyen tempat dinggo memelihara menjangan utawa rusa sehingga dinggo berburu niku. Nah, jika kita amati panggung kerapiak menika wujudipun seperti yoni. Perso ndak lingga dan yoni. Hindu. Lingga adalah lambang pria, yoni lambang wanita. Nah, panggung kerapiak menika seperti halnya yoni lambang wanita. Sing dikarepke apa? Rahim. Kandungan. Mulane neng cedhak menapa panggung kerapiak menika wonten kampung Mijenan. Akhirnya artinya adalah wiji sing dikandung rahim. Nah, mlaku mangalor menika imbanipun kaya bayi sing wis lahir. Kaya bayi lahir. Mulane jalan antara panggung kerapiak tekan Plengkung Gading menika akeh wit asem karo wit tanjung. Wit asem karo wit tanjung. Asem menika dijukuk sengseme, sengsem iki seneng. Tanjung iki dijukuk junge, disanjung. Artinya ketika jabang bayi lahir, masa kanak-kanak kuwi masa aleman. Bocah iki aleman, senenge di alembono, disanjung dan sebagainya. Makanya diembakke menika dengan wit tanjung karo wit asem. Dan dulu miturut ingkang nate kula tampi saking kraton Pak Rama Kanjeng KRT Wasesa Winata. Menika bangunan-bangunan di selatan Plengkung Gading menika kabeh putih. Jadi cate labur kabeh putih. Karena menggambarkan bayi lahir iki kondisi putih. Kondisi suci, urung kalepetan menapa dosa dan sebagainya. Nah, semakin ke utara mlebu Plengkung Gading menika mangke wonten menapa wit asem karo ringin wok. Wit asem neng kono sing dimaksud nek neng kidul mau jenenge sengsem. Nek neng lor Plengkung Gading menika asem sing dijukuk adalah godhong asem sing isih nom. Jenenge napa? Godhong asem sing isih nom. Namanya sinom. Godhong asem sing isih nom kuwi jenenge sinom. Nah, bagi seorang wanita, sinom menika adalah rambut yang ada di dahi. Jadi rambut halus sing antarane rambut iki karo ning kene ana rambut halus banget jenenge sinom. Artinya apa? Ketika seorang wanita itu memiliki sinom, ana tumbuh sinom di sini, oh berarti sudah mulai beranjak ke remaja, beranjak ke dewasa, alam dewasa. Nah, terus mlebu Plengkung Gading no, mlebu ngalor dek terus mentok alun-alun to. Nah, kanan kiri jalan menika wonten ringin. Menika sing disebut dengan ringin wok.
Pirsa wok. Wok ngerti lho. Wok ki brewok. Oh, Jadi wanita dilambangkan dengan sinom, pria dilambangkan dengan brewok. Artinya ke apa? Ketika perjalanan ke utara, mereka menggambarkan saka bayi menuju alam remaja, menuju alam dewasa. Katitik sing kakung wis tumbuh brewok. Tumbuh brewok. Nah, terus masuklah kita ke area alun-alun kidul. Nah, teng alun-alun kidul menika wonten wit ringin loro. Jenenge ringin sapit urang. Ringin sapit urang. Nah, beteng utawa sing nggo ngupeng ringin niku beda karo sing alun-alun lor. Pernah mengamati? Beteng sing ngubengi ringin kurung alun-alun kidul karo beteng sing ngubengi ringin alun-alun lor niku beda. Pernah mengamati belum? Bedanya apa? Nek sing alun-alun kidul, nek jenengan kelingan momone delok beteng sing ngubengi nganu, beteng sing ngubengi wit ringin kurung kuwi. Alun-alun kidul karo alun-alun beda nganu bentuk betenge. Belum pernah. Nah, sesuk coba dolan nang kraton didelok betenge iki bedane nggo napa to? Dadi nek sing alun-alun kidul menika betenge wujudnya adalah busur terentang. Busur sing ditarik, tadi bentuknya lengkung-lengkung. Bentuknya lengkung-lengkung. Lengkung bukan lancip, lengkung. Jadi ke busur sing ditarik lengkung. Sedangkan kalau yang alun-alun lor bentuknya papak. Orang lengkung. Nah, itu menggambarkan adanya panah asmara. Jadi ketika wis remaja dewasa mlebu ning alun-alun menika wonten sapituran bentuk menapa kurungane menika kurungane wit menika bentuke busur yang terentang menika menggambarkan adanya panah asmara bagi laki-laki dan perempuan. Mula neng alun-alun kidul menika rumiyin tanamannya di kanan kiri kulon wetan menika wit pakel karo kueni. Wit pakel karo kueni. Pakel menika sing dikarepke wis akil balik. Kueni menika sing dikarepke wis wani. Tegese seorang pria dan wanita sudah akil balik dan wani untuk menapa nelaki rasa asmara kepada lawan jenisnya. Menika gambarannya niku. Nah, terus mlaku mangalor melih. Jadi alun-alun menika mangalor, lor alun-alun menika wonten bangunan. Sak menika pun sebat Sasana Hinggil Dwi Abad. Menawi rumiyin pun sebat Siti Hinggil Kidul. Nah, kanan kiri Sasana Hinggil itu ada jalan, jalan toh. Terus nepung bali, plek, terus mlebu meneh nang nggon sebuah komplek sing latare jembar. Nah, dalan sing ngapit Sasana Hinggil tadi, kiwa tengen utawa kulon wetan, terus gabung meneh mlebu. Ah niki dalan iki jenenge Pamengkang. Dalan ini jenenge Pamengkang. Nah, di komplek Siti Hinggil Kidul menika taneman sing ditandur teng mriku menika pelem cempura karo kembang suka. Kembang suka ki warnane abang, pelem cempura warnane putih kembangnya. Nah, lambang putih karo abang sudah merujuk bahwasanya menggambarkan benih laki-laki dan benih perempuan. Mulane ditandur ning nggon Pamengkang. Dadi nggon Pamengkang jika dilihat dari apa nek cara Rama Wasesa mbiyen saking mata peksi sudah harus dari atas. Dari atas. Nah, Pamengkang itu dalane kaya dene Nun Sewu, sikil sing mekangkang. Sikil sing mekangkang kiwa tengen terus gathuk terus mlebu nang pelataran gede.
Nah, pelataran gede itu namanya kemandungan. Tetes sing wiji kakung karo putri itu bercampurnya di pamengkang. Sikil sing mekangkang gue mau. Artinya terjadi hubungan seksual antara kakung karo putri sehingga tercampur pembuahan benih laki-laki, membuahi benih wanita. Nah, pamengkang mau gathuk terus mlebu ke pelataran. Nah, pelataran ini namanya kemandungan. Kemandungan ki mengandung. Tegese bobot. Tegese bobot. Benih tadi sudah terbuai mlebu ning kemandungan itu bobot. Nah, tanaman atau tumbuhan yang ada di situ adalah kampil gading. Sing diharapkan ketika mengandung menika duwe daya kekuatan kang luwih kaya dene gajah. Gading. Gading no lambang kekuatan gajah. Tur kambil gading menika tanaman sing ketok endah. Jadi ketika mengandung menika sing dikarepke hal-hal yang indah, yang baik menika sing tumomo kepada jabang bayi. Nah, mangalor saka kemandungan itu jalannya menjadi sempit. Jalannya sempit memang ketika menuju ke pelataran ke utara menika jalannya pancen digawe sempit. Nah, menika naminipun Botrawi. Botrawi menika rumiyin adalah dermaga yang digunakan oleh Sultan untuk menuju ke Taman Sari. Jadi Taman Sari karo keraton biyen ki ana kanal. Ada kanal yang menghubungkan dengan bentuk bejana berhubungan. Artinya apa? Kanal ini tidak berarus. Ana banyune ning ora berarus sehingga untuk menuju ke Taman Sari kudu didayung. Nah, iki menyempit gini. Saka Kemandungan menuju ke utara dalannya menyempit terus menjadi pelataran gede jenenge pelataran Kemagangan. Nah, pelataran Kemagangan itu Pasar Ngasem Ngetan. Pasar Ngasem ke timur itu nanti akan ada pelataran gede namanya Kemagangan. Nah, gambarannya apa ketika neng Kemandungan itu adalah mengandung jabang bayi. Melalui jalan sempit itu adalah jalan lahirnya bayi. Magangan itu adalah lahirnya bayi. Magangan adalah lahirnya bayi. Magang tinggu urip. Magang tinggu urip. Oleh karena itu neng keraton lambang urip menika adanya pelita yang tidak pernah padam. Jadi teng keraton niku wonten lampu sing ora tahu mati. Artinya lampu ora kok lampu listrik loh, lampu pelita, lampu api dengan bahan bakar dari minyak kelapa. Dadi ana sing jaga nek minyak entek ya disoki, nek sumbune entek ya disambungi supaya api ini tidak mati. Nah, lampu menika yang pun sebat Kiai Wiji sebagai lambang kehidupan. Nah, pembacaan saka panggung krapyak menuju ke dalam keraton, panggung krapyak terus ngalor tekane Plengkung Gading, ngalor meneh tekane menapa alun-alun, ngalor meneh Pamengkang, Pamengkang ngalor mlebu Kemandungan, mengandung lahir Kemagangan, magang untuk urip neng dalam istana. Gambarannya dengan adanya Kiai Wiji. Inilah yang disebut dengan konsep sangkan. Pernah dengar konsep sangkan paraning dumadi? Nah, konsep sangkan paraning dumadi itu adalah dari mana kita berasal, itu sangkan. Lalu paran itu kemanakah kita akan menuju. Kemanakah kita akan menuju. Nah, konsep saka panggung krapyak menuju ke keraton ini adalah konsep sangkan. Nah, ini gambarke muska manungsa lahir, terus anak-anak, remaja, nganti kromo, mengandung, ngelahirke bocah meneh. Ini adalah dari mana kita berasal. Namanya pun sangkan. Saka krapyak tekan keraton menika sangkan. Lah sing jenenge paran menika saka Tugu menuju ke keraton adalah ketika ini menuju ke
Tuhan, nyawiji Gusti. Nek cara Hindu jenenge Amor ing Asindhya. Jadi nek saka Tugu menuju ke keraton menika melalui 3 ruas jalan ya. 3 ruas jalan. Lor dhewe ini jenenge dalan apa? Marga Tama. Nah, biyen jenenge Marga Tama, terus dadi Jalan Mangkubumi, bali meneh ning Marga Tama. Nah, untuk menuju kepada Tuhan, sing ditempuh adalah Marga Tama, marga sing utama, jalan yang baik. Terus sak ruas jalan saka Tugu tekan stasiun. Tekan stasiun, itu Marga Tama. Nah, saka stasiun tekan perapatan Tengah Malioboro, anten to perapatan neng toko terang bulan ya kira. Itu ada ruas jalan. Ada ruas jalan yang tengah. Nah, sing disebut Jalan Malioboro kuwi. Jadi Margotomo, Malioboro, ruas jalan itu. Nah, saka perapatan kuwi mangidul tekan titik 0 disebut Margo Mulyo. Untuk menuju Gusti, sing ditempuh adalah marga utama, marga sing utama. Carane nempuh marga utama nganggo apa? Nganggo Malioboro. Obore para wali. Malioboro. Tadi nganggo obore para wali. Artinya apa? Nganggo pituduh saka para wali. Karena kita nek nggo ngoyak tekane para sahabat rada kangelan. Sehingga yang membahasakan piwulang-piwulang Islami dari tanah Arab menuju Jawa, sing mentranskrip dan translatekan adalah para wali. Dadi nganggo obore para wali disebut Malioboro. Nah, nek nganggo obore para wali menika badhe ngambah marga mulya. Marga mulya akan mendapatkan kemuliaan. Nah, saka titik 0 menuju ke alun-alun menika naminipun jalan Pangurahan. Naminipun jalan Pangurahan. Biyen jenenge Pangurahan terus diubah menjadi Jalan Trikora. Terus saiki bali dadi Jalan Pangurahan. Sing dimaksudke Pangurahan adalah apa? Adalah ngurak itu gusah. Pangurahan itu ada 2. Jadi neng ruas jalan titik 0 menuju ke alun-alun, neng tengah-tengahnya ono gapura gitu. Nah, menika ono Pangurahan Jaba karo Pangurahan Jero. Pangurahan Jaba iki saka titik 0 menuju gapura, menika Pangurahan Jaba artinya gusah, ngurak ini gusah menika bab sing bakal ngreridu, ngrerendeti mupalangi larep sowan Gusti. Lalu Pangurahan Lebet. Pangurahan Lebet itu adalah lambang ketika roh berpisah dengan raga. Roh berpisah dengan raga, lalu masuklah ke alun-alun. Alun-alun wae mbanipun kados dene Padang Masyar. Mbanipun kaya ning Padang Masyar. Terus kidul alun-alun menika wonten Pagelaran. Pagelaran adalah Pagelaran. Nah, Pagelaran menika lambang nglumpuke sukma kanggo tumuju dhateng Gusti. Lajeng munggah meneh nang Siti Hinggil. Berarti satu persatu dipanggil pada Tuhan. Mangke Siti Hinggil medun menika wonten naminipun Ponconiti. Ponconiti menika perhitungan. Ponconiti menika gampang perhitungan. Nah, saka Ponconiti keben mlebu meneh menika wonten 2 bangsal jenenge Sri Manganti karo Trajumas. Menika ditimbang menunggu timbangan. Wetan menika Trajumas bangsale, kulon jenenge Sri Manganti. Menunggu ditimbang amal kebaikannya. Imbang apa ora, apa luwih abot becike, apa luwih abot eleke. Nah, lolos dari situ barulah masuk ke lingkup kedaton. Di situ ada Kiai Wiji lagi. Jadi nek wis resik timbangane
bisa nyawiji Gusti dilambangkan masuk ke dalam kedaton atau keraton dengan Kiai Wiji tadi. Nah, nek sing saka kidul tekan keraton ki jenenge Sangkan, saka lor Tugu tekan keraton jenenge Parang. Menika piwulang yang termaktub dari gelaran sumbu filosofi, bukan hanya imajiner, sumbu filosofi. Nah, terus nek saka keraton menuju Golong Gilik menika khusus untuk diri sultan. Terus ketika sultan menika lenggah di Siti Hinggil menghadap ke utara, menika point of view-nya adalah apa? Tugu Golong Gilik, Pak. Karena Tugu Golong Gilik dulu tingginya 25 meter sehingga saka keraton bisa weruh. Nah sakniki ra weruh. Mergane ketetekan kabel, ketetekan rel sepur dan sebagainya. Nah, ini adalah mantengipun sultan ketika lenggah Siniwoko. Sultan ketika lenggah Siniwoko menika ya kebak ing Panggirigodo. Ke utara menika pagelaran. Pagelaran menika tempat para menapa rakyat menghadap. Neng pagelaran bablas ngalor menika ana alun-alun. Nah, neng alun-alun menika wonten ringin kurung. Neng alun-alun menika wonten ringin kurung neng tengah. Sing wetan iki jenenge Jonondaru, sing kulon jenenge Dewandaru. Dadi Dewa dan Jono. Dewa menika melambangkan Gusti, Jono menika lambang manusia, manunggaling kawula lan Gusti. Nah, dari arah itu bisa kita lihat bahasanya dewa menika ada di sebelah barat keraton, mulane ning kono ana masjid gede. Gitu. Manusia menika ada di sebelah timur keraton, mulane nek di garis ngalor mengko nang wetan dalan menika ana pasar Mbringharjo. Ngalor meneh ana Kepatihan. Nah, menika lambang panggirigodane Sultan ketika semadi. Mulane ketika ngalor ning kono ki ana pasar Mbringharjo, menika lambang Panggirigodo kadonyan. Mergane apa-apa enek ning kono. Ngalor meneh Kepatihan, Kepatihan itu lambang Panggirigodo saka derajat pangkat semat lan sapanunggalané. Nah, menawi lolos saka Panggirigodo menika sudah melalui Pangurahan Margomulyo Malioboro. Lalu menuju ke Margo Tomo. Ini khusus untuk sultan, tapi bisa juga dibaca karena sultan itu bergelar Khalifatullah. Khalifatullah berarti setiap titah utawa manusia menika ya bergelar Khalifatullah. Tidak aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku, dan aku ciptakan manusia sebagai khalifah di muka bumi. Artinya apa? Setiap manusia menika ya khalifah. Nah, mantenging cipta Sri Sultan ketika melihat point of view saka Tugu Golong Gilik menika kanthi pangandika pamentanging Gandewa pamantenging cipta. Jadi seakan-akan kaya wong apa menarik busur panah. Menika padha karo wong semedi. Nah, semedi di sini bukan berarti mengosongkan pikiran, bukan. Semedi menika malah menggantungkan sepenuhnya kepada Tuhan. Mulane nek dalam ajaran Islam menika ada di surat Al-Ikhlas. Gitu, surat Al-Ikhlas menika ajaran Islamnya semedi teng mriku. Qul huwallahu ahad, Allahus somad. Somad menika hanya kepada Allah lah tergantung segala sesuatu. Allahus somad ning Jawa dadi semedi. Jadi semedi menika tidak mengosongkan pikiran, tapi pasrah sepenuhnya kepada Gusti. Nah, ketika konsepnya sudah pasrah sepenuhnya, wis manunggaling kawula lan Gusti, disitulah letaknya kepasrahan sepenuhnya. Menika konsepnya ngoten. Terus semedi iki ora kok mengkosongkan pikiran,
kuwi bertentangan dengan agama. Oh, ndak. Neng agama neng Allahu Somad. Jadi kepada Allah lah tergantung segala sesuatu. Cara ngarape disebut somad, nek cara Jawane semet. Jadi semedi atau samadi. Nah, itu beberapa sing saged diuncai terkait dengan gumulare Ngayogyakarta. Mulane Ngayogyakarta disebut Ngayogyakarta. Ngayogya hal yang baik, karta rampung, berarti tempat yang sangat ideal. Gitu. Kebaikan yang sudah paripurna itu adalah tempat ideal. Hadi ningrat, hadi menika linuwih, ningrat menika nang jagat. Dadi tempat ideal sing endah linuwih nang lumahing jagat. Menika sing karepe Ngayogyakarta hadi ningrat. Sing nganggo hadi ningrat iki mung loro. Ngayogyakarta karo Surakarta niku hadi ningrat. Ning kula ya tahu biyen ki MC biasanya ki saka Kudus dengan apa? Dengan bangganya Nun sewu menika kula saking Kudus Hadiningrat. Jadi aku arep guyu-guyu kepiye. Kalau Hadiningrat ki mung reke Ngayogyakarta karo Surakarta. Begitu kira-kira menapa terkait dengan kenapa kok Yogyakarta itu disebut istimewa, karena gumelare daerah sudah menunjukkan piwulang urip. Dan itu tidak ada di tempat lain. Surakarta dan ya Yogyakarta. Iku. Jadi nek ana sing ditakon jenengan pamane ketemu karo wong Jawa Jogja. Jogja ki jare istimewa. Istimewane nggo napa? Nah, salah satunya itu. Dari nama sudah istimewa kok Jogja ini. Nama kerajaannya adalah Ngayogyakarta Hadiningrat. Nama administratif secara kenegaraan Daerah Istimewa Yogyakarta. Kalau terkait dengan itu, karena apa? Karena dadi istimewa menika ketika kemerdekaan Republik Indonesia, Sri Sultan dan Sri Paduka Paku Alam 100% mendukung kemerdekaan Indonesia. Pertama itu. Lalu berkirim surat kepada Presiden Soekarno. Lalu ketika Yogyakarta itu menjadi ibu kota negara karena kondisi darurat, Jakarta tidak memungkinkan untuk ibu kota negara, lalu Yogyakarta menyediakan diri. Yogyakarta menyediakan diri sebagai ibu kota Republik Indonesia. Terus yang bayari presiden, menteri-menterinya sapa? Habis sapa? Yang memberikan kekucah atau gaji kepada presiden dan menteri-menteri habis 9. Dan habis 9 dalam memberikan gaji atau uang menika ora diitung. Mergane apa? Mergane le maringi niku dikrawuk. Dadi duite cering diwadahi kacu. Macane bener iki kanggo Bung Karno, iki kanggo Bung Hatta, iki kanggo iki. Silakan. Urusan kurir. Nah, ketika menapa kembali ke Jakarta karena sudah memungkinkan, ngarsa dalem iki sih nyangoni. Habis 9 itu nyangoni kalau nggak salah 6 juta golden kalau nggak salah. Keraton Yogyakarta sudah tidak punya apa-apa, iki dienggo modal negara. Yogyakarta menjadi daerah istimewa. Lagi adalah ketika serangan umum 1 Maret. Dianggap TNI itu sudah musnah. Tentara Indonesia musnah. Nah, ketika itu lalu ngarsa dalem terbersit ide untuk melaksanakan serangan umum di sekitar Hotel Garuda. Mergane ketika nang Hotel Garuda itu lagi kumpul penggede-penggede jagat, penggede dunia. Karena konferensi. Nah, ketika terjadi serangan itu lalu dikabarkan melalui radio
dan siaran radio itu ditangkap oleh luar negeri, oh ternyata TNI masih eksis, masih ada, Republik Indonesia masih ada. Nah itu Jogja Istimewa. Ini mengabarkan lewat radio temu di Gunung Kidul. Jadi radio biyen jangan kita bayangkan wis nganggo tower, nganggo tower karek siaran ndak. Nah arep siaran radio ini kan dadak munggah wit kambil sih. Masang antena nang wit kambil siaran dek rampung siaran dikukut meneh. Jadi demikian perjuangannya dulu di Yogyakarta sehingga keberadaan Republik Indonesia itu masih diakui di mata dunia. Mulane Yogyakarta istimewa karena Indonesia tidak akan bisa seperti ini kalau tidak ada cawe-cawe dari Sri Sultan Hamengkubuwono IX ketika itu. Nah, penjenengan kepengen ngerti telesiye cerita itu silakan membaca buku Tahta untuk Rakyat. Tahta untuk Rakyat itu adalah satu-satunya buku biografi yang ditulis ketika tokoh utama dalam buku itu masih hidup. Jadi buku mereka diserat, ditulis ketika HB9 masih hidup. Biasanya biografi kan wis sedo lah gak ditulis. Nah, itu masih hidup. Dan di sini adalah kesaksian dari orang per orang yang pernah bersinggungan langsung dengan Sri Sultan Hamengkubuwono IX. Tahta untuk Rakyat ada. Lalu terkait dengan sejarah yang saya aturkan, menika panjenengan kepengen maca bukune, menika ada di buku Kisah Para Leluhur dan yang Diluhurkan dari Mataram kuno hingga Mataram Islam. Menika sing nulis adalah Pak Pranuju Puspaningrat dari Puro Pakualaman. Dulu sebagai syarat PhD, PhD. Terus dibukukan, diterbitkan oleh KR. Nah, dilalai aku biar tuku, wah ternyata isinya sejarah yang tanpa ditutup-tutupi. Karena biasanya sejarah kan anak mergane tidak menyinggung leluhur yang sudah. Oke, menika pilih. Dalu menika isine dongeng. Dalu menika isine dongeng terkait dengan Yogyakarta. Lajeng untuk minggu depan tanggal 4 dan tanggal 8 kepeksa off rumiyin. Karena saya ada kegiatan JKPI, Jaringan Kota Pusaka Indonesia, karena kota Yogyakarta menika ketempatan atau sebagai tuan rumah untuk Kongres JKPI selama seminggu dari tanggal 4 sampai tanggal 9. Lalu kula menika minangka ketua Pepadi Kota Yogyakarta, pedalangan yang Kota Yogyakarta, dan anak-anak Pepadi menika terlibat langsung dalam agenda acara tersebut, baik untuk pengisi ataupun ketika untuk pameran terkait dengan JKPI. Nah, sekuen yang diampu oleh kanca-kanca Pepadi menika naminipun Rumaket. Rumaket menika ruang masyarakat ketemu. Isinya antara lain setiap sore menika ada latihan gamelan karo latihan mayang bagi masyarakat awam. Jadi sing kepengen nyoba nabuh gamelan atau apa silahkan bisa datang ke Embung Giwangan, Taman Budaya Embung Giwangan dari tanggal 5 sampai tanggal 9. Nah, setiap sore dari jam 3 sampai jam 5. Nah, tanggal 4 menika dinggo persiapan untuk penataan pameran dan sebagainya. Tanggal 8 menika pentas kolaborasi bocah-bocah Pepadi antarane pedalangan, karawitan, tari, teater, dadeke siji. Jadi memang membutuhkan pemikiran sing rada ngeremit. Oleh karena itu untuk 2 hari besok 4 dan 8 kepeksa siget rumiyin. Nah, nanti kita ketemu lagi berarti tanggal 11. Oke, tanggal 11 nanti materinya adalah tentang pasrah Srono.
melanjutkan materi yang kemarin. Wabilih ngaten nggih dalu menika matur nuwun sangat rawuhipun kangge nambah seserepan gayut kalian Ngayogyakarta sekedhik bab menika. Mugi-mugi saged nambah seserepan ana pandangan Yogyakarta ki istimewane nang ndi. Nah, sagedipun wangsuli antawisipun kados menika wau. Neng nggon diktat pancen boten wonten niku. Ngapa kok dadi temane menggo mergane kalau wau kula pamit riyen kula yo yo mung wonten Kiai kalih kula karo Mas Alga terus Mbak Rika, Bu Marni, Mas Yusuf, rawuh nika nglajengaken. 4 dan 8 kita off dulu, nanti kita berjumpa kembali tanggal 11 hari Senin. Nggih, matur nuwun, sumangga pepanggihan dalu menika dipun pungkasi kanthi munjukaken rasa syukur wonten ngarsanipun Gusti Ingkang Maha Kuwaos. Kanthi waosan hamdalah tahmid sumangga kula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun kula cekapaken sugeng dalu rahayu ingkang tansah pinanggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sugeng istirahat. Menawi Jarik Jogja ya, napa saged petak. Jarik Jogja menika latare mesti putih atau ireng. Dadi nek sak latare